Marekaten prayatna semulires matra ora. Marekaten prayatna semulires eko balik titiyane kanta yane tri sunya purnama sasi wong kilar-kilar semedya ning tengahing latar milengono lintang Bima Sakti ambel kekek sadulita mel Ndara Janaka rawuh wonten Pedhukuhan Karang Kadempel kamangka nuwun sewu kanthi kawontenan kanthi pasemon ingkang kados ngaten sampeyan sajak sungkawa Gus mbok kula aturi paring dawuh mbok yo ngendika karo Semar mbok ngendika karo anak-anake Semar rawuh kawit kala wau anak-anak kula pun rampung le gojekan nganti sakniki pun jam 3 punjul 9 nganti segone metu niki sampeyan dereng mawan sabda pangandikan Ndara enten apa
Ndara Janaka mbak ya tak aturi paring dawuh ta Ndara. Ampun duweni pasemon ingkang kados ngaten. Nek Ndara susah niku bature ya melu susah. Nek Ndara sungkawa niku panakawane ya melu sedih. Coba ta Ndara mbok paring dawuh. Ndara ampun kendel kemawon lho Gus. Mesake kanane bapak. Monggo bapak niki wong ora duwe. Bapak niki ming wong tani. Nek nganti mengke bapak melu sedih merga sampean nggadahi pasemon ingkang kados ngaten niku. Malah mengke mboten kepenak kabeh-kabeh lho Ndara. Nggih Ndara. Ngantos kempol kula dientup tawon madu niki asem. Bagong nun tak cecepe. Mboten sah, kula iso nyecep dhewe. Kakang Semar kula Ndara. Yektining nggonku prapta ning Karang Kadempel iki Kakang, aku mung bakal nganti kelawan Kakang Semar saat majam. Merga wusana telung candra rikalungguhan iki. Kakang Mas Werkudara oncat saka kasatriyan Jodipati oncat saka negara Ngamarta Kakang. Lajeng wonten pundi dunungipun ingkang Raka Pandhara Werkudara? Kakang Semar, pripun? Sing jeneng wong ilang kuwi ora dimangerteni ana ngendi dumununge. Yen to Kakang Mas Werkudara ndak mangerteni ana ngendi papane ora bakal aku nganti kelawan Kakang Semar golek ana ngendi dununge Kakang Mas Werkudara. Mula kang sapa kuwi? Ndak kanthi Kakang ndak jaluk pila legawa atimu Kakang. Sakmengko ayo ndak kanthi golek ana ngendi dununge Kakang Mas Bratasena ya Kakang Mas Werkudara Kakang. Tan Semar pamoring sukma Sinukmaya winahya ing asepe pambukaning warana talen saking liap-layape ngaluyup pindha pecating sumena malah kula nembe entuk kabar saking jenengan. Langga Ndara Werkudara niku dadi bebeteng. Ndara Werkudara niku dadi cagak tuwake negari Ngamarta Ndara. Niki mengke nek ngantos kedangon anggenipun koncatan Ndara Werkudara, tiyang sing boten remen kalian para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare badhe damel cintrakanipun para Pandhawa, Gus. Rangu Tyasmatrenya mawe Sukarna tumulih ngayuta Gusti Maha Suci paring pangapunten ing para manungsa urip padha eling ning pangeran Gusti sembah kula sumangga ing sabada Gusti
soroting pandam sumula madang jroning pasareyan ngenani wadana lir katon kang ramo-ramo kalingan ngrangan sandya manah engkung sumungkem kuling sang kakung rerempo baboyayi maneman Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng mengkota dhisik Sardula Buddha Seta wis sawetara wektu wis genep 3 candra rikalungguhan iki kowe teka gelem sartane isih jenak mapan ana ing pertapan Candhiatar kene Sardula Buddha Seta apa to kang dadi darunane sartane apa to kang dadi dasar teka sira jenak sartane betah nderekke marang Sang Begawan Brata Sudarsana Sardula Buddha nun mangke penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Sardula Buddha Seta kula tadhah wadana kula nyuwun pangapunten amba bilih mapanipun ingkang abdi pun Buddha Seta wonten ing pertapan Candhiatar damel mboten renanipun penggalih Paduka Sang Pinandhita penemban kula menika sejatosipun nambung jagi kawontenan wonten pertapan Candhiatar jernyatanipun putra putri Paduka inggih menika pun Endang Trirasa menika kathah ingkang ngayonaken penemban pramila kinaryan jagi kawibawan Paduka minangka pandhita wonten ing pertapan Candhiatar pangangkah kula kepengin ngreksa putra putri Paduka inggih pun Endang Trirasa supados sak mangke sampun ngantos lepat anggenipun milih jodho dhaupipun ing sak mangke badhe mengku garwa kelawan putra putri Paduka pun Endang Trirasa penemban teka semono gedene labuhanmu Sardula Buddha Seta inggih banjur kekarepanmu kepiye kula kepengin ngawontenaken sayembara perang sinten ingkang keduga saged ngawonaken gridhanipun ingkang abdipun Buddha Seta keduga saged ngukup dumateng putra putri Paduka pun Endang Trirasa mangkono inggih ya wis yen mangkono dinteni mbok menawa ana pawongan Nalendra Satria utawa Brahmana ingkang kepengin ngayonake anakku Endang Trirasa mengko kowe ingkang paring wangsulan Buddha Seta inggih ngestaken dawuh penemban rekat lampahing rata tanpa antara Rapteng ngarka sukuning rata eram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripun samembal wacana kasaru Sang Begawan Brata Sudarsana ingkang midhang talahipun Sangya para candrik mangayu jejonggo samyala bilih wonten Nalendra ingkang sowan tanasane sejawe amung nata ing Ngawangga Senopati Negaring Astina nanging Sang Nerpati Karna Basusena ing Ngawangga ingkang minggah madaning pertapan Candhiatar kagat Sardula Buddha Seta miwah Sang Begawan Brata Sudarsana wau
Tom. Sinuwun menika wonten Nalendra ingkang minggah wonten madaning pertapan Candhiyatra Gusti kula Sang Nata nuwun mangke mbah bilih ingkang abdi pun Barata Sudarsana pun keparengaken mangertosi sinten jejuluk Paduka lan Nalendra saking pundi sinuwun ya jagat pangestu wayah para jagat Penemban Brata Sudarsana kula wonten timbalan mangertiya ingsun iki nata ing Awangga Senopati Negara Ngastina ya Nerpati Karna Basusena ya ingsun Prabu Basukarna oh alah paduka menika sinuwun Prabu Basukarna inggih sinuwun Prabu Suryatmaja ya inggih sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Begawan Brata Sudarsana tak tampa pangestuku tampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Ora engko sik. Lah kok dadi kowe ngingu wujute macan putih iki sapa? Menika ingan kula ingkang sampun kula gula wentah tigang candra genep dinten sakmenika. Oh ngono penemban. Inggih. Mangerti yo. Kalamun ta wektu dina iki wigati kuswana ngursaning Sang Pinandita ya Sang Begawan Brata Sudarsana iki yektine aku mung kepengin ngayonake kelawan atmajamu ya kelawan putrimu ingkang aran ya Sesilih ya kuwi Endang Trirasa merga miturut sasmita ingkang dak tampa putra putrimu ingkang Sesilih Endang Trirasa kuwi ing mengkone bakal matedhake wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Kamulyan teges bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan ingkang aran Wahyu Kamulyan penemban mula kang saka kuwi yen tombok maringake bakal ndak lamar ing mengkone bakal ndak dhaupake kelawan kadangku ing Banjarjungut ya kuwi Pangeran Mati Negara Ngastina ya Yayi Dursasana Begawan Brata Sudarsana Pramana remang swanya ngamrengeng Kate karenaning kaswase yaning marga amalat kung tumiring Sang Gandawastratwaja lang lalu angolati surya maing sang bayah Oh. Lho teko dadi wujude macan putih maju ning ngarepanku. Sinuwun karena tepungke. Lho, isa tata jalma. Isa wae. Tepungke iki abdine Sang Begawan Brata Sudarsana. Ya aku iki Sardula Buddhaseta. Sardula Buddhaseta, dasar kepara nyata. Apa wigatimu wendene kowe? Merepeki kelawan nata ing Awangga. Aja kaget ya sinuwun. Yektine sadurunge sampeyan ya sadurunge panjenengane nata munggah ning pertapan Candhiyatra. Aku kelawan Sang Penemban Brata Sudarsana wis kepareng anakake sayembara. Aku mupu sayembara. Sapa ingkang keduga bisa ngasorake kridane Buddhaseta? Ing mengko bakal kelakon boyong kelawan Endang Trirasa mati dening aku metu njaba parat
Dewa Tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Kosik lako iki teka dadi ana ratu saka tlatah sabrang. Mongko kapangane ngayojan. Ning kok pulasane pulasan wetan sapa kowe? Lho. Jerone aku mungganing pertapan Candiatar ora pangling. Kae penemban Brata Sudarsana. Inggih sinuwun menika sinten malih? Penemban, tepungke penemban. Iki nalindring Simbar Manyura. Ya aku iki Prabu Sura Bramadiraja. Oh alah, kowe Prabu Sura Bramadiraja. Lho sik. Sapa iki? Tekana wujuting Sardula Seta, macan putih ingkang isa tata jalma. Takon karo aku, sajak ora trima anane aku mungganing pertapan Candiatar. Prabu Sura Bramadiraja. Diraja, Prabu Sura Bramadiraja. Tepungke iki undhagine sang penemban Brata Sudarsana. Mangertiya. Aku iki wis telung candra digula wentah dening sang penemban Brata Sudarsana. Kusi. Sowanku iki ora ana sambung rapete karo dapurmu, Budha Seta. Merga sowanku iki mbutuhake kelawan sang begawan Brata Sudarsana. Ing mengkone aku pengin nglamar kalawan atmajane. Ya ingkang arane Ndang Trirasa. Merga wis banget nggonku tresna kelawan atmajane sang begawan Brata Sudarsana. Prabu Sura Bramadiraja mangertiya. Sadurunge panjenengane parapta ning pertapan Candiatar, aku lan penemban Brata Sudarsana wis kepareng mupu sayembara. Sapa ingkang keduga bisa ngasorake kridane Budha Seta bakal unggul jurite. Yen engko bakal kelakon nggone mboyong nglawan Endang Trirasa atmajaning sang begawan Brata Sudarsana. Parat metu njopoe Budha Seta. Wah. Kula nyuwun pamit gandeng kula kinten dereng wonten ingkang saged dados pasti jodhonipun Kang Putra. Kula nyuwun pamit badhe mupu sayembara. Iya Sardula Budha Seta ingkang ati-ati. Mengko bakal tak jampangi saka kadohan Sardula Budha Seta. Ah! Mawar mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit kong maguru kongso tata kadya putala keparat Budha Seta wingking wis wani nrenggalangi kridane nata ing ngawangga ya Prabu Basukarna. Ayo ora sakokyan gunem sing tanpa guna
Kowe iso ngasorake kridane Buddha Seta klakon kowe mboyong endang trirasa mati dening aku parat. Dadi aku ora kelakon ngalahke Sardula Buddha Seta weh. Nyai Dursasana. Paripaksa si Adi kudu ngrebut kanthi srana peksa Dursasana. Buddha Seta, kowe iso ngalahke Ratu Ngawung. Ora bakal kowe iso ngalahke lawan Nalendra Simbar Menyura. Prabu Sura Bramadiraja. Ayo nek arep nyoba lawan aku, ndawene kalodhangan. Ora-orane kowe slamet mungsu aku malah minta untal malang dadi ganjring wadukku. Oh, sumbar manguwuh parat. Ayo maju Prabu Sura Bramadiraja ya. Lena Pangindawak deplok cengelmu parat. Wah!
nokot jangganing Sang Prabu Sura Bramadiraja nalika semanten sami sakala badar Sang Prabu Sura Bramadiraja badar satriya Jodipati panenggak Pandhu Sang Raden Arya Werkudara. Iki mancan nuju mbeh alelem. Mbeh. Wah, Budha Seta. Culno aku Budha Seta. Budha Seta teka kowe ampuh. Lho. Sapa iki satriya gagah wideksa? Tepungke yen to kowe durung tepung karo aku. Ya iki panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Lho, Werkudara iki. Mau sing tak cokot arep tak pangan ki Ratu Sembar Manyura lah kok dadi kowe. Wah, pengen ngayonake lawan Endang Trirasa. Mergo Endang Trirasa mengku wijining kanugrahan kang aran Wahyu Kamulyan. Lho. Kowe wis kalah mungsuh aku Werkudara. Gelem ora gelem kowe kudu bali. Yo, aku bali ning mungsuhmu sing siji ki ora bakal iso. Mbok kalahake Sardula Budha Seta. Menungso kae ngancam karo aku warat. Mungsuhku sing siji ki sapa? Endi sing arep ngayonake Endang Trirasa? Kon tekan kene kon ngalahke Budha Seta warat. Sapa iki? Satriya kandhang ngeyayet brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa kowe? Takon karo aku. Senopati Ndarawati. Satring suwela bumi. Ya aku Raden Arya Setyaki. Arya Setyaki, dasar keprayata. Apa kowe ingkang aran Sardula Budha Seta? Ya pancen tenan. Aku Sardula Budha Seta. Aku kungu pawarta saka Kakang Mas Werkudara yen kowe mupu sayembara. Sapa sing iso ngasorke kridhamu ketuku iso mboyong Endang Trirasa. Dasar kepara nyata. Ayo. Werkudara sing semana gedhene wae kalah aja meneh ming diapurmu. Aja takon dosa. Kowe ora ngerti urung krungu critane lakon laire Setyaki. Lakon laire Setyaki kuwi cilikanku. Kuwi jaman aku cilik lho kuwi. Kowe wis iso ngalahke macan putih wujud kaya diapurmu. Lho, parat sumbarmu manguwuh. Yo, candak mestakamu mamah gulumu Setyaki parat. Wah!
ora apa-apa piye. Setyaki aku culna Setyaki ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak sirnake kowe aja Setyaki aja ngligo godho wesi kuning Setyaki aku njaluk urip Setyaki njaluk urip tak kepruk godho wesi kuning tak goleke mrica aduh aja Setyaki aja aku aja mbok nggo tambul Setyaki aja Setyaki ya Kinepruk godho wesi kuning. Nangge sangsar Dula Buddha Seta. Kejel-kejel kelenger. Nalika semanten karana mboten kiyat nampi dayaning godho wesi kuning. Wujud sejati Buddha Seta Bandar Nengginata Nurwati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Wah! Aduh. Ayo, kowe kecekel Setyaki, ora bakal bisa nglawat. Aduh. Setyaki aja edan Setyaki iki. Aja edan Setyaki, aja kaya ngono Setyaki. Engko aku mati tenan. Kok Prabu mriko? Iya. Ih, kowe. Kayak ngopo kae? Bocah edan kowe. Jebul macan mriku kula Koko Prabu. Lah iya, ora mawas kowe iki. Ngetutke nata Ndrawati pirang-pirang taun kok premana jatine ora digunakake. Maaf. Ora wing cukup njaluk ngapura. Sakit padake. Werkudara dadak dadi ratu sabrang barang iki men ngopo? Blas ora memper-memper. Aku kepengin ngayunake lawan Endang Trirasa. Nyatane sing iso ngalahke pun Kakang mung Setyaki. Jo. Piye trima apa ora? Nek ngaten kula sagah tuwin kula sak mangke keduga nggayuh Endang Trirasa. Lah ya mesti wae. Merga si Adi sing wis iso ngalahke karo pun Kakang. Trirasa, I am coming. Setyaki wis pirang-pirang dina lho Le Gandrung Werkudara. Yo. Kowe malah lunga saka negara Ngamarta barang. Aku mau kepengin gayuh. Wujude ya kuwi Endang Trirasa. Aku pengin gayuh wujuding Wahyu Kamulyan. Lah iki malah sajak pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada mbok gawa iki karepmu kepiye? Ora. Ora sah ora. Ora sah alesan kowe. Kowe nggawa wujuding pustaka to? Gak. Ngaku apa ora? Ora. Ora gelem ngaku. Wong aku ora nggawa wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada. Ayo, tak cokro lho. Tenan tak cokro lho. Ya wis nyone.
blasmu atos ora. Lah disusul adine kok. Kula jak mampir mboten gelem. Kalih kula mawon kok. Nggih, kalih sampean mawon nggih sinipun. Aku to jak ning ndi? Nun, arep to jak nyang ndi? Sing kula jak teng rendeng ngene. Ngawur senengane ora. Jlamprong iya inggih. Wujuding pustaka. Ulah menika. Piye? Ora kakangmu ki nakal tenan ora? Can beleng kok niku Ndara Werkudara niku can dari dulu sudah nakal. Iya, Bagong. Wis iki ngene wae. Pripun? Gandeng Setyaki ki wis arep kelakon rabine karo Endang Trirasa. Nggih. Janaka jan bali. Nggih, terus pustaka iki gawanan Bali, Werkudara. Anak-anakmu jak bali. Gasen. Waduh modar. Yata laruta sanggeng kutha sangguru kula. Yanamutusa sang Sri. Aduh. Iki tekono Wadyabala, apa kowe Wadyabala saka negaring Simbar Menyura? Ora usah ngece, ana wong tuwa tak kepruki lho engko. Wis kaya ngene wujude kok ora. Wis gek kono gek do bali. Heeh. Lek do dolanan polisi-polisinan wis. Heeh, dhewe wis ngono. Ming arep dadi nayaka sedhile kok Kang yo. Iya, Dimas. Lah ndi Pake? Bapakmu wis bali kono kae. Karo pamanmu Madukara. Wo, lah kok ninggal kesenengane piye? Mangkat bareng kok mulih ditinggal ki piye? Ayo tututi Kang yo. Yo. Ngene kok njiwiti. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angat saping tawang susuh angin ngendi nggone menika sinten Rama Mara Sepuh bekti kula kunjuk lho mengke riyin teka nyeluk kula ngundang kula mawi sebutan Rama Mara Sepuh kula ingkang keduga saged ngasoraken gridhanipun Sardula Buddha Seta. Oh alah. Kula pun Raden Setyaki. Setyaki, Raden Setyaki inggih Raden. Ah inggih.
Ancas gegayuhanipun kados pundi? Kula pengin mengku garwa kaliyan putra-putri Paduka. Lah monggo. Gandeng sengandika Raden Setyaki ingkang keduga sampun saged ngawonaken inggih menika pun Budha Seta sumangga kemawon anak kula wedok. Endang Trirasa kowe gelem dirabi Raden Setyaki, Nggih. Raden Setyaki. Apa cahya? Mitarat pangandikanipun tiyang sepuh kula dipun keparengaken menawi kula kapundhut garwa dening Paduka. Iya. Nggih nek ngaten awi. Awi. Monggo to masaya manten anyar kok ya ora ngapa to ngapa. Perkara kuwi iso tak rembugake. Ning isih ana pakaran geng keduga kudu tak rampungake. Lajeng keparengipun Manjinga ning akeku. Rama Mara Sepuh. Gandeng kula kinten sampun cekap kula nyuwun pamit. inggih ngatos-atos. Ya anakku Setyaki cah bagus sing ati-ati aja kaya bocah. Wah! Trirasa. Wah! Wah, bungke. Ming diapur mung kok kelakon ngrampungi. Apa kelakon boyong endang Trirasa warat. Wah, apa kelakon kowe mati dening tanganing Dursasana. Wah! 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 Woi! Ayo le. Ha! Wah! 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 Wah, nek sing siji iki aku wis rawani aku. Siji iki aku wis rawani. Mulai. Wah! Warakudara Duryudana kakangku Bali. Iya, Bali iya. Dintok tawon. Asem.
Semar. Kelekos. Kakang Semar aja ngisini-sini Kakang. Mboten. Ampun kajenge. Netizen mboten nanggap kok. Kajenge sauni-unine. Ndara Setyaki selamet nggih, Ndara. Wilujeng. Kula nderek mangayu bagiya sekethi jumuruh. Kakang Semar ngaturke panuwun. Bumpik melu seneng melu mangayu bagya. Nggih, Kakang Mas Werku durung ngaturaken panuwun. Yo. Sedaya pun paripurna. Sedaya pun rampit. Gegayuhanipun Ndara Setyaki pun kelampan. Malah niki wau wahyu kamulyan sampun tumedhak. Mengkantun ngresepke wujudipun wahyu kamulyan wonten tengahing praja negari Ngamarta Ndarawati menika Ndara. Mareka den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane dawuh saking tuan rumah Kapure Semar supados ngrogoh isining jarik. Iya, Kakang Semar tasu manggake, Dipol tasu manggake. Nggih. Saderenge kula ngrogoh sesuatu langkung rumiyin kula tak ndedonga. Kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi sak pengker kula, sak rombongan warga ing Laladan Bendhasari Kidul, utaminipun keluarga ageng menyapun Bapak Hartono, mangga ayem tata titi yang tentrem. Gemah ripaloh jinawi karo tata-tata raharja. Ya dipol nggih. Lajeng ingkang langkung baku ingkang langkung penting menika ndongaaken pinanganten kakung kalian putri. Muga saged dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yo Kakang Semar ngaturake panuwun lha nggih. Pungkasane ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane. Matur nuwun. Sura Sudira Jayaning Kang Ratsa Brasta lah tekaping Darmastuti. Kekongasan akan lebur. Kowe arep ngopo? Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini hari kiamat. Matur nuwun. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Pungkasane ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, sampean ya ngerti kalian agama. Yo. Wis gagi. Selak aku arep mengku lawan garwaku Endang Trirasa. Nggih, sing nabuh bunang sinten niku? Monggo.